Kitab Syamsul Ma'arif Kubro, bongkar pasang dungo. Di antarane wonten cerita sopone wong sing nalikane malam siji ulan suro gelem dungo lantaran moco ayat kursi ping jumlahe dino setahun 300 widak. Temen wong mau bakal diparingi Gusti Allah selamat setahun, gak bakal kecelakaan, gak bakal wonten kena bencana macem-macem, termasuk penyakit sing angel-angel tambanane. Jenengan setahun dijogo Gusti Allah, nek sampean gelem maca ayat kursi pas nalikane malam siji ulan suro ping jumlahe dino setahun 300 widak.